Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak sedulur tani ingkang kula hormati. Dalu menika kita saged kempal nggih Pak nggih, alhamdulillah nggih nggih. Saderengipun tepangaken Pak, nami kula Bambang. Terus menika kalih tim saking Nugisoil Pak. Sepindah kula pribadi ngaturaken semanten Pak atas rawuhipun jenengan nggih. Dengan acara menika, kempalan menika bisa perlu badhe nepakaken Pak masalah pupuk Nugisoil. Wekdal mangke saged berguna Pak datang daerah mriki nggih. Mangke kula jelasaken sedikit masalah Nugisoil. Di dalam hal ini ngaten Pak, mangke saged sharing nggih Pak nggih, tukar pendapat menapa keluhanipun petani dateng mriki. Terus umpami mangke saged kula jawab nggih, kula jawab nggih Pak nggih. Ngapunten saestu ngapunten. Terus terang umpami diaturi senior, insyaallah senior jenengan Pak. Jenengan kepilih mulai Joko pun tani nggih Pak nggih. Tapi karena saya mungkin ikut apa namanya perkembangan Pak, jadi nanti ada yang dari saya kalau bisa dipakai di sini monggo nanti ya Pak. Bapak-bapak yang kula hormati, saderengipun mlebet dhateng pupuk Pak. Besar Pak. Nah saiki apa carane nonton tanah iki subur? Ya apa carane tanah iki subur kan nggih? Nggih. Wonten setunggal Pak, tapi insyaallah jenengan sampun paham betul masalah pertanahan nggih. Maka sing wonten hubunganipun kalih pupuk menika masalah pH Pak. Nggih, jenengan insyaallah sampun paham sedaya nggih. Tapi mungkin jenengan pH sakmene tok sing apik kan ngoten nggih. Tapi sebetulnya kan umpami dipun perdalam malih itu sebetulnya wonten Pak ilmunipun kan ngoten nggih. Masalah pH menika kedahipun Pak, tanah jenengan itu 6,5 sampai 7,5. Menika dikatakan normal Pak. 6,5 sampai 7,5. Kalau di bawahnya 6,5, 4, 5 ngoten nggih. Nah, jenengan pupuk kalih napa mawon, pupuk larange kaya apa, niku mboten saged terserap. Kasusipun ngaten Pak, sering nggih. Biasane umpami jenengan mboten ningali nggih Pak nggih. Tanah iki asem, tanah iki napa mboten ningali, jenengan langsung pupuk mawon kali urea nggih ngaten, sret urea. Suatu saat kok gak ana perkembangan, jenengan tambahi malih kan ngoten nggih. Sering nggih. Nah, kok gak tambah subur, kok tambah ambles ngoten nggih. Nah, menika Pak. Menika berarti tanah jenengan itu asem Pak. Asam, lah mangke jenengan tambahi pupuk napa pun mboten saged terserap. Dados ilmunipun ngaten, kalau tanah jenengan itu asem Pak gitu. Menika unsur hara nggih Pak nggih, unsur hara makro. Dados NPK niku makro Pak nggih. Unsur hara makro menika dalam kondisi tanah jenengan asem menika mboten saged diserap Pak. Nah, yang nomor 2, kebalikanipun unsur hara mikro kados Fe, kemudian CuZn nggih. Menika datang kondisi asam menika saged larut. Padahal napa niku kangge tumbuhan jenengan itu perlunya sedikit sekali ngono lho Pak. Karena larut datang mriku kathah, akhire meracuni. Nah, terus wongke sing mami kondisi asam nggih, asam ngoten nggih. Banyak mriku sing Fe Pak, Fe niku besi Pak. Larut datang mriku gitu, terus akhirnya tumbuh asam-asaman nggih. Terus tanah jenengan ketinggalan abrit-abrit nggih, wonten lempang-lempang warnane merah. Niku Fe Pak, besi Pak. Terus mangke malih ngantem malih saking kenging napa niku akar jenengan nggih. Akar jenengan mangke biasanya kan wonten coklat-coklat kan nggih. Ampune bosok terus kemudian gampang lepas niku. Niku Fe Pak. Besi. Besi, zat besi nggih. Tembaga bisa. Nah, menika kedahipun nggih jenengan harus paling ndak saged ngertos oh tanahku ki asam, tanahku ki basah, tanahku netral nggih. Terus wonten sing nomor kali Pak. Kalau tanah jenengan itu asam Pak nggih. Niku yang namanya mikroorganisme itu mboten saged berkembang biak Pak. Niku padahal perlu sekali Pak. Kalau kita ngomong masalah back to nature nggih Pak nggih, back to nature nggih, kan kembali ke alam. Nah, sebetulnya tanah jenengan niku kedahipun wonten yang namine mikroorganisme. Mikroorganisme mboten keting apa. Dados kuwi tadi itu nggih, kuwatah tadi. Mami biasa jenengan nama kados pupuk hayati cair nggih. Nah, niku menambahkan Pak, nambahno kewan-kewan
posisi kala dateng tanah ngoten. Nah, sak wangsulipun umpami tanah jenengan niku asem nggih percuma mati malih, boros pemborosan malih kan ngoten Pak nggih. Namanya kita ini kita paham Pak. Maksud saya itu jangan sampai buang-buang duit percuma ngoten lho Pak. Pupukan pakaian kemudian disemprot mboten ngertos maksudnya kan ngoten nggih. Makanya kita mesti kudu pinter-pinter nyiasati supaya biaya menika mboten terlalu tinggi kan Pak. Cuma semprot terus mangke kondisi tanah dengan asam mati Pak. Mikroorganisme kalau wau. Pun mati pun bisa kebun. Karena matur kados ilmu ini pun ngaten Pak ketemu kados kalau asam itu kan aluminium Pak, wonten kandungan aluminium mengatakan nggih. Aluminium kedua oksigen yang baik ketemu air 2O3. Nah itu racun datang mikroorganisme kalau wau. Pak. Nah, pengaruh pun sering datang petani ya ini kalau biasanya yang sering sekali nggih. Yang sementara ini tinggal nggih berambang nih Pak, berambang. Kemudian nutrisi kirang akhirnya pertumbuhan ini kirang sae, anak-anak kirang sae kan ngoten nggih. Nah, menika masalah tanah. Terus ingkang nomor kali Pak. Nah, saiki apa ki carane tanah ku ben asem ngoten nggih Pak nggih. Nggih. Niku penting nggih Pak nggih. Wis ngerti aku tanah ki asem itu ya carane ben asem atau ben nambah asem. Ki paling gampil Pak, paling gampil sumber asem niku napa? Urea niku Pak. Urea niku asem sekali Pak. Makanya kan sering matur nggih, tapi PPL ngapunten. PPL biasanya ojo akeh-akeh nambah urea. Pun niku tok mandeg niku ta nggih. Nah, mboten dijelaskan kenapa kok gak oleh nambah urea akeh kan ngoten nggih. Nah, niku Pak. Jadi yang pertama itu yang pupuk kimia itu kedah dipun kurangi. Kenapa Pak? Sebetulnya kalau terlalu kathah nggih percuma ngical Pak. Kathah ngical nggih Pak nggih. Jadi sebetulnya ini perlu sedikit sekali, tapi kalau tanah jenengan sehat, mikroorganisme kalau kathah pupuk urea sing alit sekedhik kalau Pak langsung bisa dipun urea Pak ngono Pak. Terus urea ini ngaten nggih. Dadi panjenengan sebar nggih Pak nggih. Saya sebar nggih. Niku ketinggalan larut Pak, larut tentu ya, tapi dereng saged diserap nggih Pak. Nah niku perlu namanya mikroorganisme kalau wau. Piyambake amonia nggih amonia diureaken kemudian sampai nanti siap nitrat diserap dalam tumbuhan Pak. Nah, kalau tanah jenengan itu mboten wonten namine mikroorganisme kalau wau, ya percuma akhirnya numpuk datang mriku ngoten lho Pak. Jadi perlu sekali yang namanya mikroorganisme kalau wau. Demikian nggih, terus yang pertama itu kita kurangi yang namanya pupuk kimia Pak. Terus yang nomor kali biasanya itu asam di tanah itu curah hujan banyak sekali. Terus drainase kita sae nggih Pak nggih. Terus ojo di istilahnya diumbarno sampai macam-macam apa sampai toyane kuata niku pengaruh di tanah jenengan dados asam nggih Pak. Terus yang nomor 3 sing biasane kanca-kanca tani nggih supen niku waktu damen Pak. Damen niku dipotong nggih Pak nggih, dipotong ngene nggih. Terus dilepaken ngene nggih. Nah, biasanya kedah niku kedahe kan paling enggak kan 1 bulan 2 bulan nembe ditanemi Pak. Tapi kan besaken nggih Pak nggih. Biasanya kan dina 2 dina langsung ditanemi kan nggih. Nah, waktu penguraian pembusukan niku Pak, niku medal yang namanya amonia Pak. Kok diurai Pak kali mikroorganisme kalau. Nah, waktu penguraian kalau medal yang namanya amonia dados asam. Nah, penanggulannya pripun niki supaya bisa cepat dipakai nggih. Nah, dan kalau memang punya bapak yang empat nggih semproman yang empatin. Atau kalau enggak dimasukkan lagi dalam Pak, agak dalam lagi. Jadi semakin lebih aman. Agak dalam lagi ini. Mami wekdalipun agak panjang nggih, mboten masalah nggih, dados agak panjang paling 1 bulan niku nembe tanemi. Atau mami jenengan kersa video dapat mawon niku napa niku damen niku Pak. Tapi sebetulnya niku eman, kalau mangke mlebu datang tanah jenengan itu saged dados pupuk nggih Pak nggih. Nggih. Pupuk niku. Terus nggih nggih kita paham masalah menika. Terus yang nomor 3 Pak, kan pun paham nggih, dados masalah asam niku penyebabnya itu nggih. Niku yang paling umum Pak, yang paling umum yang kita temui di teman-teman petani. Terus sekarang tanah ini kan perlu dicek, nggih. Tanah itu perlu dicek. Tanahnya asam, apa basah, apa nitrat, jadi yang paling gampil pami kelompok kagungan naminipun alat pH meter nggih monggo.
Tapi menawi mboten kagungan Pak, saged niku ndamel kunyit Pak. Kunyit nggih, kunyit niku kunyit setunggal nggih. Nah niku dionceng ngoten to. Terus dipotong Pak, dipotong tengahipun nggih. Terus kali nggih. Nah, makin setunggal niki jenengan siapaken napa niku gelas aqua napa tempat ngene nggih. Jenengan pendet 5 tempat ngene nggih, ujung tengah kesanipun rata nggih. Dengan lebetaken niku jenengan sekanten dengan adu Pak. Pun. Nah, sing kala wonten kalih niku kunyit setunggal niki pun dilepaken dhateng mriki. Plung. Yang tenggo mangke 30 menit. Kalau piyambake tanah niku asem Pak nggih, tanah niku asem. Nah, mangke dipendet nggih Pak nggih 30 menit. Jangan mendat yang sampaiaken niki warinipun. Kalau warinipun pucet, paling pucet ngene. Berarti tanah niki asam. Nah, ini asam Pak. Ya hati-hati jangan sampai orangnya terlalu banyak. Ngoten Pak. Kalau umpami jenengan, oh kita tanahku asam. Jenengan pengen ki tanahku netral. Paling gampil Pak. Paling gampil nggih. Yang kalau mau dikurangi kimiane yang nomor 2. Tapi ini lebih ekstrim Pak. Maksudnya biasanya nggih kalau petani ini jarang dilakukan, ditambahi kapur tanah nih Pak, pertanian nggih. Dolomit nggih. Tapi niku Pak, niku menurut jurnal nggih penelitian. Menika naikaken setunggal napa niku setunggal digit, setunggal angka nggih, umpami datang 5 ke 6 ngeten nggih Pak nggih. Atau 5,5 ke 6, naik 1. Itu 1 hektar perlu 2 ton Pak. 2 ton. Loh, padha to nggih? Nggih. Coba boyo iki ngangkati. Nggih. Makanya dijaga betul Pak. Kalau selama ini jenengan mboten istilahnya mboten ngamati tanah jenengan nggih akhir sampean istilahnya wis kerja bakti terus pun. Pupuk tapi hasilnya nggih mboten wonten kan lho Pak. Nah, tanah jenengan nanti makin lama makin rusak dan biasanya pun ketinggal nanti tiap tahun ketambah mudun hasil tambah mudun